ilahing Guk ilahing awik namastu namasidam awik namastu silat mringguang jagat karana siran tondo kawe sisaning bisono sono sinawung lawan mula pestu masil stantun lampahing Buddha jirantur tutur katelo tulo-tulat mrelap den paradya menurut sutong umpama paraming neskara karna gya tuming jaman purwa wene suda traing kang dina madama pinardi tameng lalata mangga tekap wasalaning gopita taun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang murekata nggih negari pundita ingkang kaekuadi dasa purwa eka marang sawiji adilunuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinaswanganing akasa kinapiting samudra Raja Sami Anggana raras nanging datan kadya ingkang ginuping dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Lapis Ireng pramila winastan Karang Kadempel awit duka ingkang kasinungan bumi subur sugih ulu wetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem yang pala wija satemah gesangi jalma sadusun sinebat Karang Tumaritis karana keng toya pancuran kang tinalangan wijil saking sendang miang traga sinebat Klampis Ireng krana tengahing padukan tinangaran wit klampis ingkang cemeng ulusipun dasare papan miring winar Raden winangun padukuhan wijangang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kiringing marga kang katingal hamung gumlaring pasabenan dalah pategalan senadyan amung parigaga warijata sukanandi dudha ngasak miang rondo menter parandene ketinggal sarwi nang semake panjenengan wis dukap panen wahing dami wis katon padha tumungkul kuning gumiring kadya kencana sinangling katiuping marut lembak yayah ombaing samudra sinawung swaraning Narakisma kang samya anggusah getak peksi kaya gamelan kethok-kethok pyok surak kepyak kang tanpa gending aglaring pategalan datan kujiwa katingal jagung pohong lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo kuwi kepilih sak kendi-kendi katemping samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagi lumaksana sangsaya hamewahi seming swasana garape ngamung kisma ngulah pasiten datan atilar wewaton ing kaendahan tuwin kesarasan saubenging saben wisma tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni indah lamun dinulu wangi lamun ginanda mawar melati ceprok piring arum dalu lunging gadung malengkung katiuping marutamanda saben wisma kandhanging Rajakaya tetela hamewahe endahing bali griya turta datang tilar wewatoning kasarasan ilining toya sendang tinalangan ajog ing pasiraman kakucahe naratas pasabenan jawa-jawa jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi podang kumandang haliledang mencok panging ketabang drekuku manggut-manggut ing widuku peksi jalak
lunjak-lunjak ajak-ajak marang peksi prenjak kaya wis sajak kencan semayan marang peksi bayan bedet-bedet pating jaruwit datan kantun peksi kang alit-alit bangsane pipit rang-urangan sedaya sami sigrak semarak kiraan tanpa sumelang ing madyaning padukan wonten wisma adapur limasan sirap sepuh kang sirep singep kayu sengon rusak umur gebya gedhek linabur gamping lah sinantawa ingkang lenggah ing wisma karang kadempel tanah sanes muhung tetungguling padukan karang kadempel ya pamunging para Pandhawa ya satria tuhu bekti marang dharma yakti apa wangi Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manang Munung ya sang Jurudyah Puru Prasanta Jagan Semara Santa wong buka sampir buka jati ya sang Ismaya Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar Nayantaka Naya ulat Antakapati yen menuju weteng atine ulate Semar kaya wong mati Badranaya Badra rembulan Naya ulat yen menuju karenan penggalihe ulate Semar yayah wulan dadari Saron Sari tegese sakpari polahe tansah neng semake Nora Saru Malasari Duda Manang Munung wujude Kyai Semar tansah ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamunging para satriya kang anggaya kautaman Janggan Semara Santa dadi gurune saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do inguni saking ismuning cahya weninging gesang Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa santosa wicaksana lan prasaja pramila datan momokal lamun Kyai Semar senadyan amung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata Persasa dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sakti sinten ingkang cetaketan kalian Kyai Semar kinodrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener nalika semana nuju risa juga ing wanci enjang tabuh sadosa Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng lenggah ing bangku panjang katinggal delek-delek datan mubah datan musik panyayah Tugu Sinokarta dadasa kula kagiyating kalih dupi nampi rawuhipun Piyai Gung nenggih Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ingkang sesarangan kalian nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ugi datan kantun satriya ing Jodipati miwah satriya ing Madukara niki Raden Harya Werkudara miwah Raden Harjuna ya Raden Janaka pramila daya-daya den acarani dadi mangkono panguntas marang indra ingkang dereng kababaring lesan
Sretinon ing wase akan busana maneka arna Jepak puspiteng udana miang pancerah
sarwana ranggeng maneh Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat yaring deca lewat leraki laci siring dadet wimbo kekondom ingin katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas ngepeke madyaning paseakan tandya Blegagag ugag sadulita mulane kok prenjake padha nganter jagone padha tarung jebul karang kadempel kerawan para priyagung para her-her sinuwun ngamarta sasamunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Iya Kakang Semar, mundi pangestune Kakang Nayantaka praptakoning karang kadempel lulus raharja ora ana alangan suwiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Inggih syukur yen manggih wilujeng syukur. Lan jandika ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawa sami-sami. Sinuwun Dwarawati ugi sami wilujeng to. Nyang sukma jagat majole nuwih. Ya pamujine Kakang Semar manggih basuki praptakoning karang kadempel kene Kakang Semar. Nggih, syukur menawi ngaten. Dipun prayogaken sinuwun, iya. Kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar. Semanten ugi Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun skecahaken anggenipun pinarak lenggah nggih. Wah, Yo Semar wis ora kaya kurang prayoga. Iya Kakang Semar wis kaya ora kurang prayoga. Nggih syukur menawi ngaten. Sinuwun.
bersasat karang kadempel kados dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jangandika sedaya nanging kepareng kula lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki. Sun mongko yen kula wis padhake kok semunipun nembe nandhang pepeteng niki wonten napa sinuwun wonten napa? Prayogi lajeng kababarna Kakang Semar, aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Nggih. Ponto mangsir nake raos wigih ringa-ringa. Lan kula aturi radi majeng lenggahipun kersanipun kula saged mijang satala-tala anggen kula nampi pangendikane Jangandika sinuwun. Anjra ingkang puspita rup kasiring samira nomre sekar kaduk ko ngas kadanyo maweh raras retnaning dia Kyai wis kundang kaloka ento negara Ngamarta munu bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi ya merga sida ingkang subur kuwi temah dayani para kawula uripe sarwa kepenak adoh saka kasangsaran nanging Kakang kena ngapa ing ngri kalenggan iki malah tiba kosok balene Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging saiki malah kebak penandang. Kakang Semar, mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana olah tetanen. Garap bumi, garuluku nandur pari palawija lan sak panunggalane. Ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang Semar kalenggan iki Indraprasta kebaing reh prihatin lan penandang. Para among tani padha njerit reriyungan merga wis wola-wali gagar wigar anggone padha panen. Kyai Maragage paringa dawuh Pandhawa lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar. Nggih. Pandhawaca anggen. Kula nampi pangandika paduka. Nanging mangke riyin nuwun sewu. Pandhawa niku rak nggih wonten sing momong to. Nggih menika Sinuwun Darawati kok boten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Kresna. Kok malah lajeng pasrah dhateng kula. Niku napa boten klintu Sinuwun? Monggo Sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis sing pamawas Kakang Semar. Aja klereng anarka kaya sing wis-wis. Saektine Rata Ndwarawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna Nyai Puntos Kadang banjur lumarap ning karang kadempel iki
supaya nyadong dawuh pengendikane Kakang Semar. Uga nyadong pitutur luhur ing pengajap. Bisa mbabar kanugrahan kang gedhe tumrap Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan Gung. Mula Kresna uga nyadong dawuh Kakang Semar. Wah, Semar, aku uga nyadong pangendikamu Kakang Semar. Mara gage paring ngotot pitutur Kakang Semar. Nggih. Rahning kula dipercaya kula tak matur. Ketang lungsu kula badhe nderek udo wanemu. Merga jane niki kula ibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih krana menapa? Niki critane kula niku rak inggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki. Lan kula pitados dika sedaya tartemtu ugi badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung ning tumrap kula. Sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pengajap saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman ada saka memungsuhan. Lan tansah dicaketke dening sanak ruang mitra kawruh. Kersane rumaket leda seduluran. Matsinaman daya dinayan bantu binantu. Wargi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakehan. Nek duwe sedulur 1000 niku rasane nggih isih kurang mawon. Mila jangan dika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan. Pamrih dimen saya caket kalih para kawula lan niki minangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Lire para pangarsa pangembating prajaya tansah migatekke para kawulane. Tegese sing dhuwur ngerti sing nang isor. Sing nang sing tengandhap nggih sami mestuti sing dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja sewenang-wenang margi. Panguwasa niku mboten dinggih nguasani. Ning panguwasa niku dinggih ngayomi. Pun yen antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal, sayek saeka praya, negara bakal dadi kuat lan sentosa. Niku sinuwun. Iya Kakang. Kabeh apa ingkang dadi dawuhe pengendikane Kakang Semar puntos sakadang pun tansah mestuti lan yen pancen Kakang Semar bakal bangun desa mesti wae puntos sakadang bakal sabiyantu Kakang Semar. Nadyan Kresna uga bakal mbiyantu Kakang Semar. Wah, aja iki yen ana bot krepotane Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok. Nggih matur nuwun. Matur nuwun. Dene paduka sedaya kersa sabiyantu anggen kula badhe bangun wewengkon. Lah sakniki babagan pengendikan lan pepeteng Jawandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula sampun grahita. Kula pun krasa yen ngamarta sakniki benten kalian ngamarta sing biyen. Dan kathahipun penandang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau inggih awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuawi lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge srana sandang tedha tumrap sedaya para kawula, tumrap sedaya para warga ing kukuhan negari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar wurung kababar. Lah niki den niki sing kedah ditaliti merga kabeh mestine wonten sebab musababe. Sebabe apa Kakang Semar? Gage tuturana. Kula tak matur ning ampun kaget. Aduh kok sik keselambekan sik. Wis tuwa. Niku sedaya sebabe kalenggan niki Mbok Sri Kumaraning rejeki niku kesah nilar negari Ngamarta niku sinuwun
ingkang jalari negari Ngamarta kebaing reh prihatin lan penandang. Pepunden Bathari Sri kumaraning rejeki murca saka negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih menika leres. Sri lunga. Monggo Bathari Sri niku dadi simboling buga, dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang. Banjur apa sebabe Bathari Sri murca? Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami kelepian anggenipun sami ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandang pangan tumrap warga agung Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur, apa wae sing ditandur mesti dadi. Neng saiki malah dadi bumi sing cengkar grasak. Umpamane tetaneman ijo royo-royo neng wancine panen mesti dipangan ama. Merga nggih niku wau. Para kawula kelepian boten migatosaken dhateng buminipun, mula ora mokal nek Mbok Sri kumarane rejeki lajeng uncat. Ngaten nggih Den, ngaten. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah. Nanging bumi niku didados sumber panguripan, murakapi sagung para titah. Kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang ngenggoni lan ingkang nandur malah lali Purwoduksina. Kelepian nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bubar panen niku ora ketang mung pisungsung wujude sedekah bumi, niku ugi pinangka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur. Umpamane yen pakaryaning miyasa mina utawa nelayan, ya kudu dipisungsung sedekah jaladri lan malih niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho niki. Babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan lho. Neng niki ngrembak bab budaya. Lah budaya niku napa? Budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mila ampun ngantos dipun westani yen sing jenenge adat tradisi budaya kayata sedekah bumi, sedekah jaladri, nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka wewalering agama. Niku mboten niku. Ingkang dipun tindakake niku sing beda niku ingkang dipun ditindakake. Ngibarate wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih niki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngaten niki diadani saben warsa. Lah niku sinuwun niku. Mula pun to mang titeni mawon. Yen para kawula Ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti, ninggalke adat lan budaya pun mang titeni mawon. Ora suwe maneh jagat Ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek maros ing sam katri gumulung mangrempak katri gumulung mangrempah ing wadya Gurudha Gurureh kagiri-giri Gurudha Gurureh kagiri-giri gumregut magut mangajab. Aduh Kakang, banjur prayogane kepiye Kakang? Murih pepunden Mbok Sri Dewaning buka enggal kundur ing Ngamarta. Ya Kakang Semar. Mongso borong iguh pertikele Kakang Semar. Wah, Semar. Piye supayane Mbok Sri enggal bali? Pun sinuwun.
Sawetawis ngandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten bangkeran mriku. Mangke sedaya kula ingkang badhe budidaya mrih kunduring Bathari Sri. Nanging sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin margi sajake niki karang kadempel lajeng wonten dayoh niki. Yen ngandika niki sami lenggah wonten mriki mangke ndak malah gelo penggalih dayoh niki mangke. Iya Kakang. Aku tak nunut nulunggan ana mburi Kang. Nggih, monggo sami suminggah rumiyin slada teka niki dayohe. Bareng sinuwun Ngamarta, sinuwun Darawati do mesanggrah. Gareng Petruk Bagong mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do ngopo? Lah nggih, Pak. Nek kula apa jenengane nek kula terus Petruk kalih Bagong niki wau melu sowan dadi siji teng mriki mangke ndak malah ganggu leda rembugan. Soale apa meneh ana Bagong nika, Pak. Wah nika nek ganggu jan ngedap-ngedapi. Saya meneh iki mono seneke engko Bagong sing nyolongi senek senengane. Munggah panggung sangu telu ngono kuwi. Wis kulino nek Bagong. Mulane niki wau terus do trima ning jaba, Pak. Ya apik kuwi apik. Apik ngono kuwi. Lah ning anu, Pak, apa jenengane? Niki wau kula teng Jawi niku weruh Pendhita Durna kalih Patih Sengkuni kadose ajeng rawuh mriki. Lah, rak tenan to. Ana dayoh tenan. Tenang, Pak, santai-santai. Tenangkan pikiran, hati, harap tenang. Rada mencicil sithik tak dupake, Pak, santai. Langsung tak sepak engko Pak saka mburi, Pak. Santai wae, Pak. Ya mengko dhisik. Sabar. Mula kowe saiki do pindah linggo ning mburi kene. Iki sajake dayoh wis arep teka. Ya siap aku tak pindah ning mburimu kono, Pak.
Jenongwati jagat kinari hamok mbak lumembak ombak ing samudra bale lumo tambah kanggeng aito denceng-dencengan blagagag ugag-ugag satulita. Mel. Mulane kok tapirku udah muni-muni. Trenggilengku udah pencolat-pencolat. Mulane kok kucingku udah bermain-main. Ngerti-ngerti sudongku kerawan piyai loro. Mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi skeca sarawuh jengandika kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Lole kadang blakudun maluke bal samarante hawalah alas dadi wana dadi alas dadi wana dadi alas Krendayana terus dadi perumahan. Ya Kakang Semar ya pamot jenenge Kakang Badranaya slamet praptaku ana kene. Ya Kakang ya praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Nggih syukur menawi ngaten dipun panggahaken lenggahipun. Ya nadyan jane iki ora kepenak ning ya kudu tak penak-penake. Mergo aku ki pendhitaning ratu. Kulino lungguh ning kursi sofa. Kursi sing ana gabuse. Sing ana empuk-empuke. Lah kok barang tekan kene mung dilungguhke ning lincak. Lincake wis jebol separo ngene iki. Iki marake gejepit. Nggih saonten nih. Semar kowe iki dadi punakawane Pandhawa. Ning seprana-seprene kok ya mung ngajeg wae. Nyatane omahmu ya isih kaya ngene iki wujute. Payonmu ya mung saka blarak. Lemah kene iki barang iki. Mesana iki jope ning iki lemah. Ngono wae mung gur dikeramik siji. Nggo nyetandarke sepeda listrik. Nggih kuwate namung tumbas setunggal e. Semar. Mulai ya di ngapuraken sendalku kepeksa kudu tanggo, mengko ndak masuk angin. Mergo ora kulino kena lemah. Ora kulino. Nggih mboten napa-napa. Truk, teko-teko wis legi to kae. Nak tendange wae apa? Engko sik. Urung dadi perkara e. Lah iya nek yo ora usah golek perkara nek iso. Ana aku ora golek perkara iki mengko ora lanjut lakone, Truk. Oh iya. Kandhane kok kowe iki wah bodoh banget kowe iki, Truk. Iki nek ora ana perkara ku lakone ora diteruske. Kok yo bar gara-gara bar limbukan ming mumet sirahe. Tak kandhani. Ya engko mengko sik. Nggih pun kajenge. Pancen kahanan kula nggih ngaten niki pakahanan kula niku. Nggih jupin meng setunggal ngaten niki kahanan kula. Neng kula nggih mboten nate ngresula, sing penting Bagas waras. Lah arep Bagas waras kepiye? Kepiye leh arep Bagas waras nek kaya ngene iki? Lah arep sehat kepiye? Omahmu wae ora pokro. Reget pelataranmu ya jembrong kaya ngono kuwi. Ngono wae. Kowe kok ya betah dadi punakawane para Pandhawa.
Lah nek sekirane Pandhawa ki ora kuat bayar kowe, omong karo aku, omong. Omong karo aku mumpung bareng entuk amplopan. Nggih, pun sak kersane sampean, sak kersane sampean. Lah niki jane wonten wigati napa? Wonten wigati napa? Ngene Semar. Aku ya selawur ora betah kesuwen ana kene. Bakone ora takon ning Karang Kadempel kene mung pundi dawuh anak Prabu Duryudana. Reneng saiki negara Ngastina lagi ketaman pageblok Mayangkara sing lagi larang apa jenenge? Nek larang sandang ki ora. Merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih. Negara sing sugih blegedu nyarane wae. Glodelaken panganggonku sarwa emas. Glodelaken ki ali-aliku emas lho. Emas iki. Ya nggih. Untuk apa? Iki wis tak ganti perak karo emas kabeh. Ora mungkin growong. Nggih. Terus mbah jalarane iki apa? Kok dadi negara Ngastina iki kawulane akeh lelara, akeh rajapati bebasane sok lara sore tumekaning pati. Monggo pirang-pirang budidaya wis ditindakake. Kelebu nimbali para pinter, para winasis supaya ngusadani rengkane praja. Parandene ora mendhaneng malah saya ngrebda. Lah banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Negara Ngastina bakal uwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah, tekaku ana kene iki kedawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo keluwane Semar ki apa ora percaya aku. Nek gandeng aku ki mung sademo didhawuhi, anane ya mung mangkat ngono wae. Wis ngono kuwi. Mula ayo saiki gelem tak boyong nang negara Ngastina. Terus mulai sampun teng negara Ngastina niku pripun? Ya kudu gelem diboyong nang negara Ngastina. Gelem ora gelem kudu gelem. Iya Kakang Semar kuwi bener. Aku pinangka dadi seksi tama yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar ora kersa diboyong wis to. Arep ngarani bebana apa aja sumelang. Aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake. Semareka ten prayetna samulire seka bali kilar-kilar semedi ing tengah latar. Nggih. Kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten Ngastina. Neng ampun sakniki. Margi niki kula tasih wonten ayahan. Minjang yen pun rampung ayahan kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayahanmu kuwi kok sajae penting. Nggih udakara setengah tahun. Munggahe nggih setahun malih. Setengah tahun munggahe sataun meneh. Gampange kowe mung arep nampik Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyakake kowe kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsane kowe iki mung punakawane Pandhawa wae. Neng tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur ketibal 17. Lah mung arep dimulyakake wae kok ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha. Nek jane aku ora percaya karo Semar, aku jane suthik teko ing panggonanmu kene. Nek gandeng aku kadhawuhan anak Prabu Duryudana, kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem apa kepeksa aku kudu nganggo srana sing kasar. Kersane sampeyan niku pripun? Halo sawangen. Aku rene iki nganti wadya bolos gelar papan kanthi sikep begawane ngayuda. Mula nek kowe wangkal wangkot ora gelem tak boyong, Karang Kadempel bakal tak dadekke Karang Abang, bakal tak obong. To kurang ajar tenan to.
Bagong arep ngopo Bagong? Sik meneng ae, Pak. Nek arep metenteng ki lungguh ngisor iki mambu banget iki. Sorry. Wis tak gosok mongko mau. Mbah. Mbah Drono. Sampeyan duwe dalan kacang ki mbok ditata. Loh, Bagong iki. Ngarep ngopo? Ngopo? Wah, kae perkara ki Bagong nesu tenan. Wis kowe menengo. Menengo apa melu tak antemi lho kowe, Truk. Ya tak meneng aku, tak meneng. Bagong kowe aja melu-melu perkara iki. Melu wae aku anake Semar padake. Melu wae niki rombongan padake. Sampeyan ning suwe-suwe iki ya gawe kemropok. Gawe kemropok kepiye? Sampeyan dapukane apa ning ngesina? Sampeyan dapukane napa teng ngesina tak kula tak takon. Kena aku dadi pujanganing kraton, wis dadi pendhitaning ratu. Lah kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepun barang sing nyata, jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine, ditata solah bawane. Neng kok cangkemmu elek. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo aku. Ha mbok ben apa? Atos padha atose, Mas. Ukus ke limut sisan man kowe. Nyatane ya elek tenan omong ra diatur. Perkara kowe ngelelek bapak, ngoneke bapak wong melarat, aku ki ra apa-apa. Mergane iki melarat tenan. Neng bareng kowe muni ngemengke karo bapak, kowe muni bapak mung batur ketimbal 17 lara. Sakit hati. Lara atiku tak kandhane. Kowe padha karo wis ngemengke bapak, wis ngenyak-enyak bapak. Bagong ora trimo perkara bapak melarat ya wis ben. Wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki ya ikhlas wis nrimo apa anane. Tetep bersyukur tak kandhane. Mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak dhewe. Neng bareng kowe. Kowe nglarang kowe umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang. Neng kuwi hasil saka leh muni leb duwite rakyat. Ya apa ora? Ngaku apa ora kowe? Padake kene ora ngerti. Janjane arep gawe WC umum sprene ora dadi. Janjane arep nukokke mobil nggo desa, sprene didol. Sangone barang kuwi ya kuwi, tukang korupsi. Ngono kok ngonekke bapak mung batur getimbal 17. Mau umpama ditelusur ditimbang ana Semar ki karo Dura derajate dhuwur bapak. Ora coba bapak ki sapa? Bapakmu genah ming Semar, genah wong melarat, genah wong keserakat. Lah kuwi lak tata gelar, Mas. Neng batin jane bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya Vespa. Kuwi lah ngayal. Kowe tak kandhani ya kowe ya. Bapak jaman isih enom ki jenenge Sang Hyang Wasita. Sapa, Kang? Sang Hyang Wasita. Ismaya. Ismaya. Sang Hyang Ismaya kandhane. Lah, Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3, nomor 1 Sang Hyang Tejamaya, ya Taga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya, terus nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru kae. Dadi aku ki isih ponakane. Aku nek nyeluk Bathara Guru kae isih om nak kandhani. Lek. Kowe ki sapa? Kowe ki sapa? Dhuwur aku derajate karo kowe iki. Wah aku nek dina Minggu leh ku plesir ning Kayangan padake. Kene iki bakar sate ning Kawah Candra dimuka lak kandhane. Padake. Ha barang kowe Durna ki sapa? Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus. Neng merga saka pokalmu dadi elek kaya ngono. Kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu sengkune kuwi ya bagus kuwi biyen. Neng merga saka unine, merga nek muni elek. Sorry sik, aku ki lagi sakit to iki. Merga saka unine elek kuwi ya melu dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Ya apa ora? Ora wae. Ngapa kowe? Mulai ya tekan saiki Durna karo Sengkune iki mung dadi provokator. Kaya ngono kok nyepelekke bapak melarat mung batur getimbal 17. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak masuk angin tak kroki. Tak kroki wae nggo pacul. Piye?
Lah kok kuwi bapak ki dijegoke ki rek. Bol ki rekku. Dadi ya meng tak nang kowe wae. Mula nek kowe sumbar nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima luwe-luwe kowe sumbar nek karang kadempel arep tok obong. Bagong sing arep belane. Ayo, muni kowe saiki dur. Muni yo. Wani suwe nguneke bapak meneh tak laban cangkemmu. Yen ngono kowe wani, arep wani karo Pendhita Durna. Mongko aku rene ngrep adya bolos gelar sepapan. Halo. Coba deloken. Piye? Ambemu apa piye? Apa dikira Bagong ki wedi? Sing tondol-ndolke mesti